indriya mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrerepa kula Dewa Srani nuwun wonten timbalan kang dawuh Kanjeng Ibu animbali dhateng kang putrapun Dewa Srani sira perlu tak kandhani ya nggir ana bribek-bribek bakal kasembadan apa keng dadi sedya kita Dewa Srani liripun kados pundi Ibu ngerten ana Dewa Srani pun Ibu mentas wae melapati marang lakuning Bathara Narada nggone kautus Kang Rama Bathara Guru kinen nyendhal mayang kelawan para Pandhawa tamane Siwerkadara kang manuh-wani gelar kawruh panunggal ora mung Werkadara wae ingkang sinendhal mayang bakal cinemplungake Kawah Candra dimukawit wis wani nerak marang wewalering dewa kanthi mbabar kawruh panunggal mongko kuwi dadi laranganing dewa tegese Pandhawa Puntadewa Werkadara Janaka nek kula sedewa uga bebela kelawan kadange nggone bakal napa pidana saka Rama Pukulun Bathara Guru kanthi cinemplungake ana Kawah Candra dimuka Pandhawa mati padha wae Janaka uga bakal tumekaning pati mengko yen wis Janaka tumekaning pati kelungguhan lelananging jagat tumuli bakal sinampirake kelawan sira Dewa Srani lan bojone Janaka Wara Sembadra lan Sri Kandi tetep dadi kukuban kita Dewa Srani malah ora mung kuwi wae ya nggir kanthi Puntadewa lan Pandhawa wis tumekaning pati Praja Ngamarta bakal ndak suwun saka rememu Bathara Guru supaya sira Dewa Srani kang araton ana negara Ngamarta Dewa Srani waduh Kanjeng Ibu tetela mboten kawistara bilih Rama Pukulun Bathara Guru nyembadani purun dados panyuwun kula kanthi Kakang Janaka dumugi pejah tetela kula saged anggarwa dhateng titis Widawati ingkang sampun tunggil sajiwa kaliyan Dewi Wara Sembadra kanthi kula saged nggarwa Wara Sembadra tegesipun Dewa Srani badhe dados ratuning ratu mula aja kesuwen Dewa Srani gandeng wektu dina iki Ngamarta tinemune suwung awit para Pandhawa padha munggah marang Kahyangan Suralaya mara gage Kiratna Wadyabala tunggul Malaya kinen padha gempur kamardikan Praja Ngamarta Dewa Srani niki dhateng sedika paranyun pamit saha nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Ibu aglar kang samya seba Pindara bingkang samudra kadya panjraing puspita tetindhing praprawira Saraya pun wonten timbaling agawe sinuwun aja wedi kangelan mara gage Kiratna Wadyabala tunggul Malaya kinen gempur marang Praja Ngamarta ngrebut pangwasa Praja Ngamarta srika istake hal sinuwun Tunggul Malaya
maju bareng. Kagiat risang kabirangung rinangkul kinempit gempit dosa ngertnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ana sing tias ya si tukang kudu garing durung nganti aku pratono karang kedemel kok iki Kilora Semar gliyak-gliyak lumaku nyaketi marang Praja Ngamarta nggih Ndarawara Sri Kandi betek labet hanggen kula badhe kepengin nimbrung nungsung pawarta menapa leres menawi Ndara Werkudara sampun mentas saking segara sampun kondur dhateng negari Ngamarta Gusti Ayu ya ora sisip apa ing dadi kandhane Kakang Semar Badranaya Kakang Mas Werkudara wis kondur saka nggone Ambyur Samudra Kakang Semar inggih kula nderek mangayu bagya menawi wonten keparengipun kula ugi badhe nderek nyuwun oleh-oleh menggah kados menapa hanggenipun Ndara Werkudara sampun kondur saking Samudra Ndarawayu Kakang Semar inggih kados pundi sira perlu tak jarwani ya Kakang Semar wektu dina iki Ngamarta suwung awet para pepundhen Pandhawa padha munggah marang Kayuwangan Suralaya lho wonten menapa lah kok bendara kula Pandhawa sami minggah dhateng Kayuwangan Suralaya Kakang Semar mulane aku kedarang-garang lumaku bakal tumuju marang Karang Kedempel aku bakal nyuwun tulung wektu dina iki Pandhawa ditimbali munggah marang Kayuwangan Jonggring Saloka mongko durung cetha ingkang dadi wigatine atiku krasa ora kepenak Kakang Semar mulane aku bakal sumusul arep nyuwun bali para Pandhawa kondur marang Praja Ngamarta aku ngurmensani dipercaya lan dipasare katentremane kedaton Ngamarta Kakang Semar tansah marep pamoring suksma dinuk kaya winah ya ing sepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap ping aluyut
Pindha pesating supena sumur suping arasa jati. Lae. Ora pisan ora pindho Bathara Guru kok mung pinjer nggodha karo momonganku wae. Inggih Ndara Sri Kandi. Kula serujuk lekas paduka menika Ndara Sri Kandi. Sakiyating tenaga kula lair batos kula badhe sabiyantu lekas paduka Ndara Sri Kandi. Jer nyatanipun paduka Ndara Sri Kandi garwa Ndara Janaka ingkang nanggel jawabipun dhateng negari sami kaliyan Ndara Harjuna. Mila sampun trep menawi paduka Ndara Sri Kandi dipun dombani. Cara tembungipun paduka dadipun sing kuyung para kawula awit kula niki dadi lambange wong cilik. Syukur bagus kedhidine Kakang Semar Darbi Prasetya lahir batin. Sabiyantu kelawan Sri Kandi. Sedya luhur menika kawula kudu mbiyantu. Murih saya ketingal manunggaling kawula kaliyan Gustinipun, mila kula badhe tunggil sajiwa kaliyan paduka Ndara Sri Kandi. Ndara Sri Kandi, monggo kula aturi mbikak korining raga. Tumuli kula mlebet ing raga paduka minangka cihna para kawula ngamarta sabiyantu dhateng paduka Ndara Sri Kandi. Gondang kanjeng langit kalak-kalakaton lirikin sanging sang maweh gandrung saya medhep mantep nggonku bakal ngrebut bali marang para Pandhawa awit wis didombani dening Kakang Semar Badranaya. Adat kang kalakon duwe sedya apa wae yen Kakang Semar kersa sabiyantu kuwi bakal kasembatan sedyane. Dina iki aku bakal munggah Kahyangan Suralaya dina iki. Antasena mlayu-mlayu gawe kagetan apa? Bibi. Sadurunge Bibi Wara Sri Kandi munggah marang Kahyangan Suralaya. Atur weninga Praja Ngamarta ketekan barisan segelar sepapan manut katerangan kang tak tampa saka negara Tunggul Malaya bakal ngrebut panguwasa Praja Ngamarta. Ora sandadak kesuwen ngapa dadak nganggo taren. Ayo gali terenggulangi Sri Kandi sing ana mburi Antasena. Ya siap. Ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur panjriting turang glestim yang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja Tuwaja lelayu sepit ana pawongan pentelang-penteleng mripate kaya wong edan mara gaging aku kuwi sapa? Antasena jenengku. Bali takon kuwi sapa? Wadya Tunggul Malaya. Prawira Sandi, Prawira Sandi. Duwe karep apa kowe? Goleki marang para Pandhawa, ora sah goleki sing ora ana. Anake lanang iki tak ayana. Entuk ora entuk Praja Ngamarta tak jaluk kasembadan waton bisa nglangkai bangkene Antasena. Wah, kibeng dengkleh-dengkleh paret.
Ya, ger. Parat. Lo. Tumbak tataro parat. Hei. Sungut. Mundur, terajange diparet. Hei. Hat. Ya. Has. Was. Lo. Wit. Lo. Wak. Dayung. Out. Out. Hei. Awas. Muat. Oh, wah, cancak kowe. Hoi, mati ya. Ya. Ya, hoi, mat. Wah, mati ya. Oh, kat. Kakiat risang kapirangu rinanggul kinempit-kempit dosang naning bawana ing Dewa Sarani wonten dawuh Ibu nadyan praja Ngamarta suwung nyatane para pranakan Pendha wis padha mbetengi negara Ngamarta lajeng prayogining lamah kados pundi Gage Wasmadakna ingkang dadi senopati ora ana liya mung kejaba Sri Kandi bojone Janaka badhe kula boyong. Busekan jroning kewo mandhe gada ngoncelang pedhangipun kang kataman braja temah tekeng lalis ora pangling iki Sri Kandi bojone Kakang Janaka ingkang megut ana ing Rananggana
Sri Kandi, nadyan kowe durung walaka kelawan Dewa Srani ning aku wis ngerti. Nggonmu megut ing ayuda iki ora wurung kowe bakal nglalu ngupati marang dalane pepati. Ya sebab kowe wis ditinggal kelawan bojomu sing sok tresnani Kakang Janaka. Sri Kandi, aku malah ngeman karo kasulistianmu kuwi. Mongko kowe isih enom tur dasare durung duwe anak. Apa kowe ora kepengin duwe momongan karo Dewa Srani ya Sri Kandi? Tobat iki aja mung maton ngobahke lambe. Aja dikira Sri Kandi iki mung wadon. Sing gampang nampa rembuge menungsa murang tata kaya dapurmu kowe Dewa Srani. Wis dadi sumpah Sri Kandi. Yen to nganti pangeran Janaka tumengane mati, Sri Kandi belakno pisan. Waduh. Lah wong arep dimulyake uripe kok malah ngentengke pepati. Mane-man ayumu. Ayo to. Aja cupet nalarmu. Kepara kowe bakal tak dadekake prameswari ning Tunggul Malaya. Sesandingan kelawan Prabu Dewa Srani. Oh, Sri Kandi, Sri Kandi. Ora sah kowe dadak nggegodhawati. Nadyan to kowe tembungmu kaya mengkono ni sejatine kowe ngarep-arep karo Dewa. Lambene ora ditata. Wah. Waduh. Nyampluk kok kepenak. Ayo. Sri Kandi ayo ana aja anggep aku wong wedok pelanyan. Ora gage maju. Arep nyoba karo Dewa Srani nyoba karo calon bojo. Apa aku ya ora sing rembok ayo ngatemu. Ing kene margane. Ayo to. Nyo. Ora aku dadak. Etok-etok lho, mbok sing tenanan aja dikira Sri Kandi iki ora wani karep parah kowe. Waduh. Walah kok nyandak dhuwur tenggak. Tak tegake mara maju. Nyo. Iki dadaku nyo, endi dadamu? Aku ya ora duwe dada nantang kok sak geleme dhewe. Jebol. Ah! Ayo. Ah! Ah! Katok lo. Anggep. Oh. Oh. Ah. Ah. Ayo. Oh. Aduh yo. Ah! Anggep iki. Apa weh? Ah! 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 Piye Dewa Srani? Apa wis kasembadan kowe ngerih-rih marang Sri Kandi? Waduh Kanjeng Ibu. Tetelok Sri Kandi malah damel wirang kula. Kula dipun pala ganteng. Kowe ora males. Kula mboten tega Kanjeng Ibu. Ora sah kowe dadak. Ora tega karo Sri Kandi. Sri Kandi ora gelem tok boyong. Tegese kowe kudu tegel mateni Sri Kandi. Mawi sarana menapa Ibu? Pun Ibu bakal memba jemparing mara gage tamakno Sri Kandi. Nuwun nggih sendika Kanjeng Ibu. Sri Kandi wong wadon sing murang tata. Pancen wis ora kena diiman dening Prabu Dewa Srani kene margane matimu Sri Kandi. Ayo maju. Kene temomo dadane ndaraku Sri Kandi kene. Iki lho betenge wis ngarepan. Ayo yen nganti kowe mbacut kewirangan kowe. Tak blejeti ning dalan kowe. Ayo mbacut apa bali? Lah. Ora wurung rak ya ngalih. Pun niki enten sing arep nggoro-godho sampeyan Ndarawayu.
Prayogane piye kula badhe mancing wonten raga paduka melih minggah dhateng Kayangan manut. Ayo bali wae Dewa Serani. Ayo Dewa Serani bali wae. Iki ana sing mbetengi. Mbok inggih luka rumiyin to. Nganti lali. Napa ya ana panah kok ngunek-unekke iki ya ketok nek ngapusi to kuwi. Ana sing mbetengi pukulane supaya ayo bali wae Dewa Serani monggo Kanjeng Ibu. Miat langening kalang nyuwana gelar pandang ucal srenging Yemes yemas mong netin nyemuru pandang tanpa mundur kenes prawasa hengkara marga kenes nenes kawis kita kang takin taring daya bapak nerole aja yamas surung sorote tanpa kang kasoan pacaring purnang menggekono Robin Kasaheri Jaladara sayang apa kang kewela rawi Liris harta pawonuting ranu tersinggar sanira dening kanyut mani selingira Gusti
ramal mirah ingsun Asmira tu ing uni Sidat agung ing Narmada sajroning akuling pangucape janmane Indra tansah dadya linduran kewala katon kang asung usada busah basah ambelasah lecek oleh jogan tirase ngajang paparangan watang sami putung tumbak potro keris bengkung tameng sempal kaparapal subebatan kowe jalan kathah wadya ingkang jrebabah ndepan lemah labet suwe kang dodo kebabeling bedomo nalika samono Prabu Dewa sane maguting palagan ing pangajap ngentengaken dhateng boboting Wara Srikandhi kang minangka Senopati Ngamarta. Kewirangan sang dosan iki mundur. Nadyan to binantu dening Bathari Durga magut mimbut jemparing ananging Bawaning Srikandhi wis tetunggilan kawan sang Ismaya Rama Kalamunta dhateng temogaman kang pupuh marang Wara Srikandhi. Manunggaling Semar marang Srikandhi wis wujudake Srikandhi akeh kang padha sabiyantu akeh padha nyengkuyung marang kang dadi darmaning Wara Srikandhi ing mangke datan karo kaya sengacik ing wanci Madyaratri sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap Testesnya tengah wengi lumarang kantaning pus pita karyawan ing pudyan nira
Sang Dwijawara mrengeng lir swaraning matu prangta manungsung rining gambang witing klapa jawata ing ngasapada Sanjang Candra Katon manjrih ing madya gantang humiring lintang kang adering tawang mawi reseping pandulu dadak sakala Sanjang Candra sumsur ing Bantala bangwetan katon seblak padang pertanda Hyang Arka gantos kang siniwaka ramening Madyapada anyar-anyar pat punakawan ketingal turabit turuk cetenguk sinartan hanya karamanising sarakara dedep tidem prabawaning ratri sasatara was manjir kamuryan tan
ya pradase haklerening Cakrawala winulat ngelanggo prandene peksa kebegan saking kehing taranggana kang sumiwi warata tanpa Soroting pandam sumuluh madangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan lan para nama Slomas sasolae hayam tentara sang diah manangkung sumungkem guling kang katon mangrepa biratentik brantul dadah runtik yuneng satya kene ya mas berat sirat pasiwakan jeronaya was kapusos kandas luwasa solai timun sikarang Ungguling ayu
Ilir-ilir tandure wis sumilir tak ijo royo-royo tak sangkutan manten anyar Kang Gareng karo Bagong bareng kurung tembang ki kok terus ketok ting jeruntul rene. Wah, iya, Truk. Tembang mau tak rungokke kepenak ning talingan. Tak rasakake ya krasa tenan tembange ketoke prasaja iki kok nyenengke. Saire barang ya nyenengke ya, Reng. Iya. Ilir-ilir kuwi sing gawe sapa ta, Truk? Yen kowe takon iki sing yasa sapa, tembang iki mau iki nyipta Kanjeng Sunan Kalijaga kang wigati kanggo srana dakwah agama Islam marang kang isih awam. Ngono ya, Truk. Iya. Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi wong Jawa asli sing tansah nebungake agama Islam kanthi luwes tanpa ngilangake adat istiadat utawa kesenian daerah sing wis ana sadurunge, Reng. Dadi ora menghapus sing wis ana gak. Kanjeng Sunan Kalijaga oleh dakwah nggunakake kaya to seni ukir, wayang, gamelan lan seni swara suluk kanggo nebungake agama Islam marang masyarakat. Wah, jaman semono ya, Truk. Siar agama Islam kanthi kesenian sing wis ana ditanjakake. Iya. Mbok aku dikandhani kuwi mau tegese piye ta, Truk? Ya, aku tak nyoba merdekke ya sak gaduhing kowe, Truk, olehku entuk maca marang tembang kuwi. Iya. Ilir tegese tangiya sadara karepe dijaluk tangi lan sadar saka keterpurukan. Ngono. Aja males-malesan. Iya. Kejaba saka kuwi Kanjeng Sunan mung tasah ngilingke terus padha nindakno mendekatkan dirimu marang Gusti sing nyipta jagat. Yen kita wis tangi saka keterpurukan iki
ibarat kaya dene tandur kang wis sumilir. Tegese tanduran kuwi mau wujud kesadaran wis wiwit bersemi ring. Iya. Tanduran sing wis semi mau yen tekun oleh ngrawat lan ngopeni lan dijaga kuwi bakal dadi wit ingkang subur. Wit kang rembuyung. Mula digambarake kang ijo royo-royo. Lan menawa kita terus berjuang nyuburake tanduran nganti bisa woh, ora moka kita bakal antuk kebahagiaan, antuk ketenangan, antuk kebungahan kaya dene tak sengguh temanten anyar sing lagi ngrasakake malam pertama kang sarwa kebak ing reh kaendahan. Iya wong manten anyar, ya iya. Bocah angon penekna blimbing kuwi. Bocah angon kuwi gambarake imam sing lagi mimpin makmume golek dalan sing bener. Bimbing atine para makmume aja nganti terjerumus marang jebakan nafsu kang sering menguasai jiwane menungso kang garing. Iya le. Terus penekna blimbing kuwi, cah angon mau dikongkon menek blimbing kang wigati methik uwohe. Iya. Blimbing kuwi duweni ciri khas warnane ijo. Ijo kuwi ciri khas Islam sing damai. Ijo ya, Tru. Iya. Lan duweni lingir 5. Iki sanepane rukun Islam sing 5 mau. Iya. Bocah angon kudu mampu nggawa makmume golek dalan sing jejeg kanthi nindakake 5 rukun Islam yaiku syahadat, salat, zakat, poso lan ibadah haji. Iya, Le. Wit blimbing pancen lunyu mula raneh yen angel dipenek. Kuwi ngelingake menawa ngontrol nafsu kuwi pancen ora gampang. Jalaran akeh pepalange ring. Akeh sambikalane iya. Ning nadyan lunyu penekno kang wigati karaben bisa methik uwohe. Jalaran uwoh mau kanggo srana masuk dada-tira tegese kanggo ngumbah jiwamu karben saya bertakwa marang Gusti Allah. Takwa kuwi ibarate kaya diri dodot, gitu. Takwa kuwi sandangane wong muslim kuwi takwa. Iya. Ya mung wae terkadang sandangan mau rusak utawa suwek kaya diibaratake kumitir bedhaing pinggir. Mula perlu didandani ben ketok cantik. Dinoleh dandani kanthi Dandamana jelum matana kuwi pesemone memperbanyak istighfar ring. Ngakeh istighfar. Istighfar. Nyuwun pangapura marang Gusti Allah marang sekabehing tumindak kang ora becik sing wis dilakoni. Tujuane supaya ketakwaan mau bisa bali endah. Menawa sandangane mau wis bali becik tur resik kita mung kari nggunakake sewanci-wanci ana pertemuan agung. Iya. Kanggo siba mengko sore kuwi duweni karep yen sewanci-wanci kadamel dening Gusti Allah kita wis nganggo sandangan ketakwaan sing wis dhuwur. Iya. Saengga seda kanthi husnul khotimah. Mumpung padang rembulan mumpung jembar kalangane tegese mumpung isih ana wektu mumpung pintu hidayah isih dibuka. Mula ayo kesempatan iki aja nganti ilang. Wigati kesempatan nganggo tumindak kebecikan kanthi gelem tumindak kaya mengkono ora aneh yen akeh kang padha ndongaake mula tembunge surah hayu. Waduh. Truk matur nuwun. Haya. Kuwi jenenge
Jeneng Sunan ki ngerti klebating sambuk. Kok ngono Gong? Iya, marga wong Jawa mbiyen kuwi senengane gong karo wayang. Mula Jeneng Sunan ora aneh yen golek srana piye wong Jawa bisa masuk nyang agama Islam kanthi ora dipeksa, kanthi kesadaran sendiri. Mula njur diyasake wayang, digaweke gong, didoko ana pelataran masjid. Para petani-petani biyen kuwi anggere krungu gong terus ninggake sawah terus marani pernah ing swara gong mau. Swara gong lah kok ning pelataran masjid kabeh do arep mara, lah mula ora aneh yen ngarep masjid kuwi ning blumbangane. Marga kanggo jagani wong tani bar ke sawah ora sandalak wisuh nyang ndi cukup nyemplung nyanggon kolam cethek mau ben bisa resik. Bener Gong kuwi ya mula sapa sing kepengin nyedak gong syaraté kudu maos syahadat. Iya, lho kuwi dadi mbiyen agama Islam sumebar ki ora nganggo pedang, ning nganggo wayang, nganggo gong. Iya ya. Tidak ada memungsuan. Dipeksa ki ora enek ning kesadaran sendiri. Mbok saiki ya ngono. Tidak boleh orang yang memaksa kowe mlebu yang agama iki tidak boleh. Ben metu perentule dhewe. Nek iso ngono kuwi bisa nganti mati dilakoni. Nek dipeksa, oh. Ora suwe reng. Iya, heeh. Iya, Truk. Mulai iki terima kasih banget awake dhewe diparingi panghormatan meneh dening Bapak Bupati. Yen nitik petung taun ngarep kuwi bulane bulan Juni apa piye kuwi ening pilihan pilkada. Iya. Dadi mongko ulang tahun Magetan ki rak basa Bremberan. Iya. Sampeyan ora usah pinangge Pak Mantri ya, Truk. Ya muga-muga pinang harus sing bakal neruske Bapak Mantri. Ya, Gusti ngijabahi. Bisa neruske labane Bapak Mantri, neruske perjuangane Bapak Mantri, ora mandek ana dalam pembangunan Magetan iki. Iya. Saorane sing bakal gemati bisa ngerti pirsa isi perute warga Magetan. Iya, Truk, heeh. Ya, kakang gunung tanpa guna ndang ngaturi bintang tamu ku ndak dheweke kesuwen leleren penak dhek. Iya. Ya, ndang rene. Sluku Bathok garapan Semarang, Cok. Ben kita meriah. Ya, dikurke ben gayeng iya, dikurke. Monggo dados Sluku Bathok gagrag Semarang. Menyang Solo lele payung muda majeni lolobang uang mati ora ubah yen ubah mateni bocah yen boleh aduhe. Nyuwara kabeh. Suku-suku Bathok ela-elo sirama menyang Solo lele payung muda majeni lolobang uang mati ora ubah yen ubah mateni bocah yen urip golek aduhe. Nadran mung lagu anak-anak ning iki wah. Falsafahe dhuwur banget lho, Reng. Menapa Rama? Falsafah Sluku Bathok tegese urip kuwi aja mung dintekke nggo nyambut gawe wae. Oh, nggih. Yen wektune leren ya kudu leren. Istirahat. Kuwi kanggo njaga kondisi jiwa lan ragane karep ben
seimbang. Stabil. Nggih. Nggih. Tembung bathok ing kene dikarepake yaiku sirah. Ya to? Nggih, Mustaka. Sirah ya kudu diistirahatke kanggo memaksimalkan kemampuan pikirane. Oh ngaten. Bathoke ela-elo kuwi gambarake wong zikir. Oh, nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dadi sirah Gitu. dikir nika bathoke laelo. Kan zikir mau eling marang Gusti Allah. Saraf neuron sing ning otak bisa kendu Kang Garing. Nggih, boten sepaneng teng gawean. Bener. Tansah eling marang Gusti Allah, kuwi atine bisa tentrem. Leres. Sirama menyang Sala sing dikarepke sirama. Sirama sesuciya wuduwa. Terus menyang Sala, menyang salata. Gitu. Oh, sirama nu dadi boten sirama nggih. Ora, sirama, siram. Siram niku tegese Sesuci. resik awak, sesuci utawi minimal wudu. Leres. Menyang Sala ki menyang salat, ya ta? Oh, salat. Nggih. Sembahyang. Heeh, sembahyang. Nggih. Iki oleh-olehe payung mutha. Tegese kanthi kowe gelem salat 5 wektu ditambah sunahe, ya ta? Nggih. Ing kono kowe bakal pinayungan utawa diayomi dening Gusti Allah. Mulai entuk-entukane payung mutha. Dados tansah dipun ayomi. Nggih. Mak jentit lolobah. Niki rada angel niku jentite niku tegese napa, Rom? Ngene reng, sing jeneng mati kuwi tekane ora kenyono-nyono. Dadakan. Tidak bisa diprediksi. Nggih, sebabe apa, Iya, nyang bener. endi, Mm-mm. kapan niku boten iso ngerti. Lara ku ora kudu mati ora kudu nganggo lara, ora kudu nganggo sing tuwek, ya ta? Nggih. Oh, Ora iso dikira-kira, roh-roh termak jentit ngono wae. Sek. Ya. Oh, mati ora obah tegese nalika pati mau teka, Nggih. kabeh wis terambat. Kesempatan kanggo ngamal wis ilang. Ya toh? Yen obah medeni bocah tegese akeh sukma sing nyuwun diparingi ana urip meneh. Leres. Ya toh? Leres. Ning Gusti Allah ora marengke. Marga yen mayite mau urip meneh kuwi mesti akeh mudarate bentuke wis medeni. Ya toh? Jadi keterangane wancine nandur niku rikala tesih gesang. Bener, mula yen urip golek dhuwit kuwi werdine kesempatan sing kanggo ngamal kuwi ya ning donya iki. dadi nek wong Ning donya iki. mati niku ora obah. Dadi yen wis mati ora bakalan iso obah utawa usaha. Leres, Yen kowe silang. arep berusaha, arep ibadah ya rikala isih urip kae. Bener ora kok sok yen mati ning alam pati iki gak. Nggih. Ning kono kuwi tidak untuk bercocok tanam. Ana kono kuwi wancine padha ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Nek ana sing wong mati urip meneh ya ana Apa? wong udut cepak rek kuwi. Mati urip meneh. Nah, kuwi kere iki. Kuwi ya kodhae udut tegesan kowe. Lah Wis mati ya diguang kok disumpet meneh. Lah nggo mengko nek bar gara-gara Iki beda falsafah jero iki. Nggih. Sing Iki niki dudu banyolan iki filsafat. Filsafat, Ya. banyolan gone dhewe. ilmu tuwa nek niki. Lah coba banyolke. Ana wong biyen kanggo wong saiki. Anane wong saiki saka wong biyen. Dadi iki pancen jero, tegese jero tenan niku nggih. Tenan iki ora baen-baen sing yasa kuwi ya Nggih. njeng Sunan Kalijaga meneh nalika taun 1400 Masehi. Dan mau tidak mau harus mengakui bahwasanya wayang kulit itu sing ngrembakake ya Jeng Sunan Kalijaga. Iya. Mula kanggo siar penuh dengan muatan namanya wayang kulit. Watu wali yang mempopulerkan. Dalam hal ini Sunan Kalijaga. Yang itu artinya yang itu diperuntukkan untuk siar agama. Wah, kok cocok ya. Jadi wayang itu diperuntukkan untuk siar agama khususnya Islam. Mula jenenge ringgit Sunan Giri sing nganggit. Nah, jadi samu barang sing ana wayang kuwi mesti ana kaitane karo
bab Islam. bab agama. Ya. Nek ngothake nek cara aku wayang kuwi tegese wajib sembahyang. Kuwi sing Bisa masuk. gampang. Ngono. Ngono. Mula wayang kan dhuwur ki ana gawangan utawa gawang. Heeh. Kaya Apakah artinya gawang ki gawe tumindak kang endah sinawang. gawang? Wah, Nggih. Iki. gawe yo kang indah sinawang. Gawe tumindak kang endah sinawang. Nggih, betul gawang. Liyane gawang. Iya, terus ke? Terus ke. Oke to. Lah, iya, iya. apa? Oh, niki sing ngombo niki kelir niku. Lah iya kelir iki piye karepe? Kelir niku nek dicekel terus nglilir. Iki ora banyolan lho. Iki ora banyolan lho. Kuwi lak kelir. Aja sok nyalahke wong nek Iki ngelmu lho ora banyolan. Piye nek karepmu? koma urung titik aja mbok sauri. Ya terus piye? Kelir nek dicekel terus nglilir ki maksude sakwise Kabupaten Magetan dicekel to diasta Bapak Haji Sumantri saiki nglilir pembangunane, nglilir masyarakate sejahtera kabeh, pertanian saya hebat dadi Magetan kumandang nglilir. Oh, dadi iki mau koma iki kelanjutane sik dawa. Isih dawa, isih dawa. Dadi sing ya dicekel Terus nglilir. oh. Nah, nek ngisor ki debok nek cara kowe apa? Debok Debok ya ki wit gedang. Yen cara pawiyatan utawa pedalangane lemah, Lemah, lambange lemah. nek pawiyatan. Heeh. Nek debok nek kanggo wong kekeluargan, Artine dek kuwi ngadeg, bok kuwi makbok. Dadi angger wong lanang ngadeg, wong wedok ndang bok. kok kowe horor ki. Tanggung jawab. Akeh wong kok horor Lah piye. iki kok dek karo bok dek. Wong lanang dek iki kakuatine lagi nesu, wong wedok enggal bisa ngluruhake makbok. Dadi ora dadi nesu. Pikiranmu karo atimu, lambemu ora padha. Lah kok ngerti? Ngerti wong kowe mlirike beda kok. Lho iki ngelmu lho ora banyol ku tak. Sigem gandeng-gandeng plesetan ya Iya. lakon sisan. Nah. Nggih, pripun? Coba bedheken sak donya ki wit apa sing paling kuat? Jati. Jati sing pun kileng-kileng kaya solar ngoten lho. Gak. Maoni. Gak, Anu. sing kuat. Sing Kalimantan ki apa jenenge? Mau apa kowe ulin. Ulin. Duk Oh, anu. Wit napa sing paling kuat gini ku, Pak? sanes. Napa niku wit napa? Ya debok iki. Kok saged? Ha kuwi coba to nyangga Ratu Ngalengka, nyangga Ratu Mandur. Negara pira disangga debok iki? Hai Ratu Ngamarta, Pancawati disangga debok. Iya no. Sok ben kowe ya disangga debok kowe. Mergo kowe lak ora duwe sedulur. Sing dirembuki wayang kok tekan. Tegese kekuatane debok iki ngedapi-dapi nyangga praja, nyangga kraton. Kok balik tekan nggon mayit meneh. Iki ngilmu. Lah iya. Ngilmu debok ngono. Debok niku pancen nggih Pak Li Ilmu. Iki ya kuat. mung anu geguyon ora kok. Nggih. Mula gamelan niku nggih werna loro. Niku yo ngilmu niki. Gamelan Ana loro pripun? Larase slendro kareh pelok. Betul. Slendro tegese aja tumindak slenca mundak geblundru. Slendro. Iki rada diterjemahke geblundru ki apa? Geblundru ki kesasar uripe. Oh. Tembel ya keblondro. Geblundru ah wong kok rada penggok titik. Aja sok selenco, Ah, kok ndak uripmu geblundru kuwi. Nggih. Slendro. Nek pelok. Pelok. Pelok tamponen apik nadyan diolok-olok. Ora mudeng meneh engko. Oh, dadi wong ki masya diolok-olok tetep harus positif thinking. Lah iki. Penerjemahan gamelan iki sing rada intelek le. Sing contone Gamelan, gam kuwi sembung game kuwi permainan. Lan ki bahasa Inggrisnya land garis. Gamelan itu permainan yang pakai garis aturan. Mula gamelan, gamelan. gamelan. Intelek le. Ya ngerti nek pancen Ngerti ra aku mau intelek. Ya. Masa wong pinter kok cedak telek iki. intelek jare. Nggih, intelek, nggih. Nek cara aku gamelan kuwi Keblondro. ora. Gamelan kuwi gawe amal mring liyan.
Nah, malah Gamelan cetha. gawe amal mring liyan. amal mring liyan. Nggih. Mula kula nyambung kali Mas Petro wau ngendika babakan debok. Debok kuwi wit-wit basa Indonesiane pohon. Pohon tu bahasa Indonesia. Pohon ki lak sing digodhog ngono kae. Kuwi pohong. Pohon. Lihat di sekeliling lapangan ini alun-alun. Kaya lihat kebunku. Enggak, banyak pohon yang besar-besar. Biasanya banyak masyarakat Magetan yang bisa memanjat pohon. Betul. Tetapi ada 2 orang yang tidak bisa memanjat pohon yang harus kita tolong. Siapakah mereka? Orang jompo, Kalau orang tua atau anak-anak Aku ngerti kecil. ndak? Kalau sembuh bisa manjat pohon. Wong jompo kok sembuh. Kalau sembuh bisa manjat. Yo, 2 yang tidak bisa Wong jompo ki memanjat. wis Nek tuwa. aku batang kowe gelor ra, Gong. Boten. Loh, Kula candal liya ya. loh. Sing rasa batang ora iso Manjat. Bahasa Loro, Indonesia. Pak. Bahasa Indonesia niku. Puji karo syukur. Nah, iki bener niki. Iki. Pancen Bener. leres. Kowe ki ndo kok bener. Lho nek anak karo wong tuwa, anak kleru wong tuwa sing bener ki ya bener kok. Nek lumrah-lumrahe pripun kok iso lara-larahe, Pak? Kok kalih puji kalih syukur mboten Lah iso. kene wong Jawa arep ndonga kae Nah, silahkan ayo kita Mari. memanjatkan puji dan syukur. lah iki lho. Sik puji karo syukur ki polempoh kok dipanjake. Mulane ana piyai pidato mau ki nggatekno Kita nyimao. panjatkan puji dan syukur. Nah, mari pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur. Dadi puji karo syukur ki dipanjat ngono. Kita panjatkan puji dan syukur. Puji dan syukur ki ora iso manjat. Oh. Kuwi tinggalane Gus Dur almarhum. Ngono. Tinggalane Gus Dur yo kae kok enek-enek kuwi yang jemen ketepune Kediri sasi sugeng kok. Nggih. Ah, saiki Pak Anom nek pipis ora nggawa anu banyu wis nggawa obat. Mosok Lho lumrahe resik-resik nggih toya to, Pak? Banyu to, Pak? Nggih. air Napa Gus kok obat diobat abit iki jane. Kadang ya dikeplek-keplekke barang gak ngono. Ben resik aku tak Gus Dur keplek-keplek. kuwi. Obat abit to tibake. aku Nggih. bareng Pak Anam kan dikon ngono njur kelingan. Ya mbok obat abit ya. Ora kok. Arep nguyuh ndelalake WC kamar mandi kebak. Lah nguyuh ndelalah nang nggon pinggir truk. Lah lagi nguyuh sithik treke mlaku. Kaget kok. Terus piye? Langsung kula muter ngono kok. Ana cah sekolah liwat tujune ora kesawing kupinge. Kesawing Kok iso apa? kok iso nyampluk cah sekolah ki? Tujune iki ora nyampluk. Dah kaya ngopo? Oh treke mlaku kok Oh, rekane treke mlaku, treke golek mlaku. keselamatan kok ya. Mula sing jenengane aturan niku sae sanget. Oh, saestu. Langkung-langkung aturan nggen nitih kendaraan. Kula ngemutake dhateng sedaya kemawon ingkang nitih kendaraan ngatos-atos ampun kulina ngebut. Mbok ditembangi ta, Mas. Kula semerep piyambak niki cerita. Oh, cerita. Sik ora nembang iki. Ora sik. Oh ya, cerita to? Cerita. Tak rungokke. Wingi sore ki aku mripatku weruh dhewe. Ana montor do ngebut-ngebutan. Kula pas teng Boyolali, Nggih. niku enten montor Avanza banter dalane niku ciut ndelalah Ora. Iki di TV aja sebutke merek. montor Nah. banter. Motor kok Avanza. Melaku banter lho. Lah ndelalah dalane kuwi ciut disalip karo motor roda loro sing nyalip kuwi motor roda loro sing disalip kuwi mobil saka kono ana Honda ya padha-padha roda lorone arep mlaku rene ngene lho. Kowe ceritamu kuwi fokus to. Engko mbok bantah ndarane sponsor. Ora ngono kuwi jane iki kejadiane piye? Mobil. Pas mlaku banter. Motor roda loro. Modal nyalip. Ya wis saka biasa. kono ana motor. Kentekan dalan le nyalip ndelalah. Lah Aku mlaku. weruh ngusik, aku weruh. Terus Terus Kedadian kowe bres. mlaku. Pak bres. Udan. Lah iya kuwi. Udan. Udan bres. Wah ora omong. Wah. Aku rumahku ki salah jebul bener to. Pancen dibenerke kok mak bres. Lah sakit aku.
Aku ora mikir tekan semono, Gong. Ya mikir lho Gak Pak. macet bangsat. Mboten Pak. Omah-omahane sing gampang-gampang mawon. Lah nggih. Nembang mbuang niki kersane rada gayeng to. Nggih, nembang. Ning nembang sing artine kula kepengin Mas Bagong nembang. Nah, ngono ayo. Waduh, Yen Nembangin apa Mas Bagong? kula riye Ayo kowe. Apa apa praon apa ini? anu mawon. Iki yen Pelok. kowe iso nembang sing berarti iki paringane Pak Tarno mau. Nyo, gawa. Loh, Pak Tarno ngersake lagu mula lagokno tembano. Iki paringane Pak Tarno. Iki yen mbok kowe apik tembangmu gawa. Kowe Ya. tekan kono didum wong loro. siap. Mbak. Waduh, apa? Iki dan Bagong kon Kowe tok. ngemis kok nunut. Lah mau sing mau ya mbok gawa kuwi gawa kowe sisan to. Yo, Iya. kula Tembangin apa Mas? Tembangin. Apa? kula ngarang lelagon piyambak. Judulipun nggih menika supados masyarakat mengertos anti narkoba. Niki penting niki Sik sampean sing ngangge niku lagune napa saire? saire riyen bawanipun menika pangkur. Nah, Isen-isenipun kula ndamel piyambak supados masyarakat anak-anak sekolah jangan sampai mengenal yang namanya narkoba. Iki tembang sing hebat niki eneng Nggih. bobote, eneng karepe. Nggih, niki supados dadi gadane kula nggih. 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 Sandi asma pangkur narkoba. Kowe. Pelok bem tulung gawakno sik iki. Moh, Engko urung sah engko. engko mbok Iya cepet. Nah, nggih, nggih. Ning kula dereng pati apal lho ngarang nembe wau kula maca sekedhik mboten napa-napa nggih. Ora sah pekewuh. Ampun si Bagong, Pak Presiden pidatoe maca kok kowe isin. Sandi asma narkoba pangkur. Nggih, monggo. Narkoba gawe sengsara. Awak wis muni ngono. Awak rusak tutur lir buta cakil. Gandere rasa pikir dadi linglung. Bareng tak naraka. ini. Oh yen dadi naraka ya. Iya. Kadyasana ing dalan. Priyasun ing dalan. Oh. Ora eling yekti mari katut larangan satuhu. B. Gareng wis. Niki Pak, iki sing ngajari kuwi anu ki bonsai-bonsai iki. Iki tembang wigati iki, ayo. B. Bukti nyata dikunjara. Apese katerjang mimis. Mimis ki bedil kuwi. Wong narkoba iki dukung pisan pindho ping telu ora digatekake bedil iki. Sikile. Nggih komplit. Komplit, malah komplit. Tutke mawon iki. Iki apa ki lagune? Kangen kok. Kangen to ya. Oh, kowe bak nganune tutukane kangen. Iya. Wah, aku ora melu-melu. Edo elingo narkoba gawe sengsara. Oe. Awak rusak njaba jero radi rasa. Rumangsane bisa mabur ing akasa. Sejatine jroning ati dadi wuta. Jenang kula ya mbok aja lali. Sing kirana narkoba kang mbebayani. Yen do nyoba bakale kecemplung mbuwi. Paling narkoba bisa tumekeng pati. Brantas dibrantas narkoba kae. Barang larang ora ana pae.
dae brantas dibrantas kanthi bersatu anak putu dimen pinter lan rahayu do elingo manembah marang Gusti sembah sujud linambaran kitab suci rame-rame sayo rukun bangun negeri ayo brantas narkoba kang bebayani 100 buat adikku lanang Bagong. Matur nuwun nggih. Pinter wah bathok bolu. Isi peceren. Amplope mau Isi madu. Apa? panyunane wis tak aturke kok. Ya. Wis kisah. Ya, sok gonen, sesuk bojomu tak gone. Kowe rusuh kuwi jenenge ora. Namanya kowe bar cerita bapak becik ngene iki ya kudu selawase becik, rezeki ki ana ya kudu ditum kok terus di Rezeki menika matur nuwun. Wong rezeki tiyang menika benten-benten. Nggih. Kados tangga kula niku nembe keblegang rezeki kala wingi Malah menika. kowe ya bar nganggo rezeki biyen. Oh, rezeki tegese tangga ora jenengan rezeki menungso ki ora. Ora. Tangga kula menika Kowe wijo ngekek. Iki guyu wijo ngerti riwayate. ngerti Kowe biyen nak bar nganggo rezeki. rombongane kaya ngerti to. Nggih, Pak. Tangga kula niku omahe gedhek. Nggih. Wong wedok tiyang ora duwe ming sak dodol godhong jati mawon saged munggah kaji tiyang gangsal sedaya munggah kaji sareng-sareng. Duit Mung kok sak ngendi? dodol. Godhong jati. Duite kok ngendi? Lah tanggaku dhewe kok. Lah ya duite kok ngendi? Ayo dodol godhong jati sak wite sak tanahe kuwi lho Jojo. Iso munggah kaji wong 5 kabeh. Sak tanahe didol. Wah, kowe arep nyrekal apa iki? Wong Nah, iki iku cerita tanggaku ora, dhewe ya- kok. Ki tak bener ki. Kuwi apik ki mau. Nggih. Sale kowe sing nggawa duite. Kowe tak elekke aku ora mbok dumi. Nggih. Gowonen ora masalah. Ora Mas Bagong. Dalem Gandeng kuwi mau karene becik mbok aja dienggo dhewe. Nah. Aja dienggo dhewe. Kepinteran ki kudu Nah. didum karo liyane. Saapik-apike wong sing piguna tumrap nyang wong liya. Nah, Piye? saurarane iki ninggali sak mangsa-mangsa kowe mati iki lak karyamu ki iso dimanfaatke wong liya. ngono Sik lho. dongamu kok ententeke kok elek. Lah kowe yen ora arep mati apa urip terus? Ya mati ning yo Nah. aja ndongake sing elek. Aku ora ndongake. Wong cerita kok ndongake ki Ya beda. kabeh wong pancen mati kok ya. Nah. Nek cara kon milih iso nyuwun karo sing kuwasa babakan mati kerir mati dhisik kowe milih endi? Ya mati keri. Sing arep mikul sapa? Kowe dhewe kontrakan wong wis ora ana kabeh. Kowe sing arep mikul sapa? Batangmu sing nganggo wak sapa? Oh ya mati sik. Ah, Apa mati mati sik, sik nggih, Pak? Piye? Mati sik. Nderekaken sugeng tindak kono. Arep pesen apa engko aku tak SMS bojomu. Apa ngene wae, iki Piye? kok sarwa ora enak mati dhisik karo keri apa diparo wae. Iki sing dhisik, iki sing keri. Apa kuwi? Iki tetep urip sepanjang masa. Kaya Uripe nek ana buntut cecak. urip nek ana. Kok sik iki seri elik lho. Mosok gunaku duneke kok butuh cecak iki. Nggih, Pak, niki wah jan. Nggih, saestu Bagong ki ati-ane enek wae kok. Nggih, pancen Niki nggih. kula monggo. le ngarang pribadi ingkang badhe ngersake nggih monggo niki. Lho, kowe lho arep Aja ngono tembunge, Kuwi monggo menika pareng ageng. Pareng Bu ageng. Ageng. kowe berarti kowe iki arep ngedol. Ora sing ngomong sapa nek pancen ana dhuwit ya matur nuwun ngono kok. Ora kuwi asli resmi. Meten Nggih. Bagong. Nggih, supaya katut tak anom terus lagu ki tak templeki kene. Iya siap. Oke. Ki Muga-muga sesuk katut diguang. kowe jenenge kuwi ngguwak rejeki ya nek menawa sing gunakake ne. Atur nuwun menika wau pangkur Lagunipun anti napa, Pak? narkoba.
cokore iki. Padha-padha karo ngidak utekku Lah iki. lah wong kuwi karyape kok mbok salehke sak nggon-nggon ki tegese piye? Lah kok mbok idak-idak padha kowe ngidak utekku iki. Lah kowe masalahe kok mbok kene ngisor. Lagi tak gok kene mengko tak gawa ngono. Oh ya ora apa-apa. Kok sikilmu awas. Aku ki mbok gawe bengi iki aman kok. Aman. Ngene wae rek, Gong. Aman Ben wong. aman anu ben aman to. Nggih. Kena dhuwur sirahku ini. Kowe wani kowe. Lho kok wani? Lho kowe sing dikongkon kono kok. Lho nek Ora aman, ora enak wong idak-idak rene. enten wani enten tukang cukur. Kowe ora Ana idak-idak nyekel. Oh, Nyekel. ngidake lho sikil nyekel nggo tangan. Enten sing wani. Tumo. Mesti kowe arep muring-muring. Kowe sik kowe padha ae ngelokke Pak Anom duwe tumo. Berarti iki Ora padha ae apa-apa, aku ora deloki ora masalah. Sik, mbok kupingmu ki ngrungokne. Apa? Aku muni iki tumo nempel nggone mustakane Pak Anom. Wong aku lak ngomong tumo, aku lak ngono to. Tumo ku lak iso ngene marang tuamu iso. Lambemu karo atimu ora padha. Ya iki diaturke. Nggih, menika Nuwun lelagon selawat Tombowati. selawat Tombowati nggih. Katur Pandhapen Ringgit Purwa. Para pasien pijet dasat ingkang waras Tambran Magetan matur nuwun. Nggih niki ngersake lagu mawon ora sang dadake kelampung aku malah dikreto apa-apa. Boten reklama wong tukang pijet niku kantun didongake ngoten mawon. Apa tukang pijete mugi-mugi laris ngono kuwi pun. Nggih. Monggo Nggih. pun aturaken. Sinten Pak ingkang ngasta menika? Tukang pijet. Bagong ra ngrungokke talingane iki. Pripun? Iki sing resake sing Tukang tukang pijet pijet. ngersake selawat Tombowati. Lah niki sing ngasta Tombowati sinten? Tukang pijet njaluk disulawatke ngono. Kowe kok mulek to, Gong? Sing ngresake iki tukang pijet. Nyuwun. Tombowati Nah. mbok ing wernane. Eh. Urun selat terus Tombowati. Oh nggih. Iki biasane buka gambang. Wah, iki Pak Buh gambang iki. Wah, buka nah, iki. nggih nganu dadi temonjo niki, Pak. Temonjo iki. Bengi iki penggambange hebat. Tes. Andani kok pirang-pirang taun ora tau anu buka iki. Nggih. Nganti pangling kula kalih Pak Wol. Saiki mundak enom kok. Saploke karo sindan sijine iki. Mundana. Ning yo nganggo dibawani. Nggih. Dandang gula. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki. Bagong, Mbak, suarane niki. Bagong, Cengkoke Mansur. ayo. Kowe Yo. kowe arep Cekoke gurumu. kowe Iya Jeman Sri Ayo, ayo. kowe bunuh diri ngejak kancane kowe Singkel. iki. Iki. Ayo. Ayo. Ngene Aja pakai ogong, ayo. Wis to kuwi wis to. Wis to. elek. Wis. Suarane kula. Ora bab elek ini bab maknane ra eneng. Engko yen elek ya tak guangi. Ayo. Yo enten sing kepunjulun enten sing kekurangan nih. Ora Apa apa-apa. dibenerke gareng. Wis. Bener kowe. Dulu guru kok. Ayo. Wis jole ngekek kok iki. Kowe ora sang lagi Bayu, Bayu ra apa-apa. Ayo to. Wong kowe iki kayak Pak Mansur kae aja meneh kok tembange, mayange kowe iso nerokke kok mosok nembang ra iso. Panom ngendika Bayu ra apa-apa saiki. Biasane iku lho andukku ki lho isine yo PPO kabeh kuwi. Ayo. Wis to tak jogone. Ge- Adikmu, adukmu ben ora dijikuk Bayu tak jogone. Ayo. Ben ora di Kowe edan kowe. Iki le tuku nang supermarket ceret. Banget. ben ora dicegek. Supermarket. Ngen rombongan ngono sik. Wis, ayo. Cepet. Rukun Islam. Iki. Aja diwae lho, Gong. Boten. Enten gangsal warni Bisa dikemekelen gitu ya. Weh,
Bae Mansur. Iya. Bae Mansur. Kasatriyan Madu kok. Raden Ja nongko. Kang sepisan maha sahadat. Ayo terus udah aku seneng ya. Nek keliru mangke dibenerke. Gak keliru terus meneng. Kalimah loro cacah he. Wis ora kalah karo Bapak Mantri. Ayo. Terus Kowe diencepi Bayu. Angger macam niku. sudah gagas ndak ngilangke pikiranmu. Nek Bayune ora apa-apa, kuil muka niki lho iki. Ngono, pengenane ngunekke aku ngarani. Nandang kok wil muka. Ngunekke kula kaya entrung kurang ajar. Wong iki lho rupamu kuwi kok lampu taman kok. Ngunekke Bagong kaya entrung iki lho. Kaping pindho ya iku salat 5 wektu. Ditung rek. Waduh, salat. Ayo ditung. Piye mau piye? Ora ketok kupingmu. Piye mau salat? Salat Jawa kan golek sukon lho. Kula lampun ngomong sing kurang mang tambahi, sing kepunjulan mang dilongi Lah lah. nek aja dipunjuli kabeh. Wes tutuk. Kesel ngelongi. Salat 5 wektu. Waktu Sedina sewengi. Piro? Ning bener. Sadina sawengi nganggo lembur. Akeh. Ora ana wulusuku nganggo bur ana. Ha wong wis kakean kok. Kokean kok. Mengko nek medun ya iso disetip to. Iki disoting. Tembang Jawa disetip. Ya sabar. Sabar. Sing kon nembang sapa? Kowe. Lah ya kok kowe urusan wae. Diguyu karo Nanda. Ora sang guyu kowe. Kowe nek guyu kok jekrekan tikus ngono kok. Ayo terus kowe sik ben pisan. Kaping 3 asung ya kad. Kaping 4 Iki pedhingangmu sing kok iki ayo. Terus poso ing wulan Ramadan. Kaping 5 hang nglakoni munggah haji. Rukun Islam sempurna. Terima kasih. Kelihatan dinilai sampean mau entuk 8 salah loro. Oh diarai. Ya ampun gelan-gelani. Ada 10. Iki bombong-bombong 11 to nggih. Ora ya 19. Punjul. Kepunjulan biji paling poli 10 kok 11. Lah nek gurune wis kulino. Kulino. Kaya kuwi gurune kuwi sapa kuwi muka kuwi? Iki gurune Bayu lho. Kuwi muridé Bayu lho. Muridé kuwi catane muridé ya goblok kok. Lah iki. Delan nggih. Alah, ora iso ngincim nek wani rene. Engko. Engko mutiar kowe. Aku mangke kula wangsul lek kula. Ora kowe nek ngono. Coba dipangan genti. Yo, Padake engko gampang sik yo. Padake telo apa. Monggo sareng-sareng nggih. Yo, rukun Islam cokur. Rukun Islam kenepe ana 5.
Posaya katsayakti pamungkas munggaji Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Rekan Islam genepe ana lima perangane sahadat kang sepisan kang kapindho salat inaya wajib posaya katsayakti pamungkas munggaji Allahu Akbar Allahu Ganti Akbar posnya. Allahu Akbar Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma zil islam wal muslimin wa sallim ilka barakah wa tolimin Tombo ati kulimo ing warnane ingkang dihin maca Quran samanane kabeh pindho surat sunah lakonana kabeh telu wong kang saleh dadi kanca kaping pate kudu weteng ingkang luwe kaping lima mikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa nglakoni insyaallah putra Lulus saking pendadaran Mas Bagong. Amin. Wah menika Jogetmu ketoke wis setel karo pengendangi ya. nggih. Lho kok wis Sak polahmu mesti dikendangi. Iya, Dol, kowe pola kok lak dikendangi. Ya Dol, kowe pola kok lak kendangi wis. Ayo. Nang nang minggu. ora waspada. Kowe kok ngajari pengendai kae wis S2 lho. Lho S2 aku es krim. Oh, kari manut kendangane kok. Aja ngina karo Pak Wahya pengendangi wis keliling Eropa. Keliling Eropa. Lho gek keliling Eropa gumun. Loh, niki Pak Wahya gur keliling Eropa niki Bagong lu dibrobosi ya. Hati-hati yo. Kulo niku nggih padha-padha tiyang luar negeri. Nggih. Jenengan? Nggih, bapak kula menika Singapura. Simbok sing ngecat. Kula sing nonton. Bapakmu Singapura. Singapura mbok sing ngecat. Kowe iki anu Kula sing nonton. anu to, bapakmu cet pager ngono to. Mbok ngomong lek Kakarim ngono. Wah, jan ketok desa banget Akarin. Agustus kok Agustusan ya. Kakarin. Nggih, terima kasih. Niki ngersake tembang kangen. Cocok.
Saking Pak Warno sambung Lereng Lawu. Aduh. Wah, nyenengke. sambung inggil niku nggih, Pak. Nggih, Pak Warno. Nggih. Pak sambung Lereng Lawu. Tembang kangen. Nah, Niki putri niki. nggih putri. Salah siji sinten Pak ingkang pun Salah siji Dawuh. ndek songo. Lokal sih. lokal. Kangen nduk sapa sing ngapal?